Jos gandos. Bener tandamu. Sing. Jenengan Jameng aku. asli to. Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu, Cak. Nggih sugeng dalu macange Mbak Limbo. Ampun kaget lho nggih, niki teng Talun kok, teng Mas Rejo. Nggih. Nggih mboten kaget kula. Lek jenengan kados ngoten kula mboten kaget. Swantene niki lho Pak Redi Bilung niki luar biasa. Ngangeni lho jenengan. Semangate jenengan kuwi istimewa, Pak. Mboten Mas, pancen iki kudu ngoten. Mboten keblasuk to, Mas. Oh mboten. Alhamdulillah kula langsung dik dugi mriki. Sehat Mas Dok? Alhamdulillah sehat panjenengan pripun, Pak? Alhamdulillah sehat. Piyambakan apa? Alah, beto. Beto rencang sing istimewa. Rencang sing sampun ate dikirim tenggene perang Ukraina kalih Rusia. Lho. Niki sing saged damen Rusia kalih Ukraina nggih niki. Istimewa Iso pokoknya. menyatukan. Nggih leres. Berarti bocah ya istimewa. Bocah. Iya to. Istimewa, Pak. Ngene lho. Nah, ini ngeten. Istimewa ki ngene ora kok mau bacot ke ngene. Anane ngene perkara pun lemah. Pun lemah niki. Tegesipun alhamdulillah dalu punika niki kula beto niki Mas Komeng. Wilut sing dalu, Pak. Niki ta? Nggih, niki piyaine? Lho. Sehat, Pak. Sehat tak? Lah kok sehat? Lho, Kok lah kok sehat piye ta iki? karepmu terus kok aku mau kan lara. Mboten. Jenengan kok suudon alhamdulillah. Nggih, nggih, Sing nggih. penting tiyang niku rak nggih sehat. Sehat, Nggih waras. ngoten niku. Sowan wonten dalemipun Bapak Meslan. Meslan. Nggih. Nggih teng Mas, dalemipun niki Pak Meslan niku dadi pun sepuh. Nggih. Wong tuwa niku dianggap wong tuwa niku nek pun iso ngrabekke anak. Nggih, malah kramakaken ingkang putra. Molo Nah, keramat. nggih. Saiki panjenengan iki kudu nderek-nderek mangayu bagyo. Paling tidak itu mendoakan. Kula. Yang terbaik buat Pak Mislan juga mantene Mas Pur karo Mbak Astuti. Kula kenapa? Dongane. Ya paling gak dongakno Mas ditimbali mriki paling gak iki ora yo uluk salam sik. Kulo salah. Paling tidak kan kenal Mas Komet. Niki lho, kula Mas Komet. Lah, ngoten lho dadi enek bagi binagine Kita antara awake dhewe. Pripun, Pak? Dagelan kondang yo siarno lek arep kenalan. Oh, ngoten. Kowe lagi teko njuk tak siarno kok jane ki piyayi luhur ngono ta piye kok Gak usah disiarno ya ora apa-apa. Lah nyapa? Apa wis padha kenal piyayi mriki? Kenal kabeh to. Lho wong kok kepedean ki wong ki sementing buktine ora omonge lho Mas. Tak takoni to. Nyuwun sewu Bapak Ibu piyayi mriki sampun tepang kalih Mas niki dereng. Krungu Kompak to? Lho kompak urung kenal ngono kok. Ayo kompak urung kenal. Kene to, kene. Bocah Sing kono, sing kidul, kono iki kidul Mas. Oh, Mas Dok, kono iki kidul. Oh, Kidul. nggih kidul. Aturno. Nyuwun sewu ingkang teng kidul mriku sampun kenal kalih niki Mas niki dereng Bapak Ibu. Dereng pol. Kok nek pole. Iki Nyapa? kayak gini to iki, iki. Sing kene sing lor. komunitas apa? Kometer. Wih. Kometer. Piye duwe komputer? Lho, piye to? Nek kowe apik kometer lah aku dodokeri malah ra penak modele kaya nyuwun sewu ingkang teng mriki sampun kenal kalih Mas niki dereng Bu. Belas. Kletas. Lah iya. Sae napa sae? Sae napa sae? Kok kaya budal mayit e. Kok Lho, Iki jenenge nakleti para Sarene pamirsa. sak mene mbiyane blas ra ono sing kenal. Heeh. Awakmu dhewe ya. Nyatane kowe minder dhewe to. Ora minder to aku. Lah terus? Aku ning kene kurang semangat. Lah nyapa kok kurang semangat? Iki ora tanggapan kok, to. Lho kok iso ora tanggapan piye to? Takon apake to. Lho kok mboten tanggapan prito to Pak? Wong ditimbali mriki kan keng ngilipur to paling mboten. lho sing ngomong tanggapan sapa? Lho, omongane. Lah iki sapa? Lagi jenenge to Pak? Dereke jenengane. Sing ngomong tanggapan sapa? Lah aku tempel komet tok. Nggih. Sange kowe ta melu komet goblok. Telepon ku karo komet genah. Meh. Halo Pak, ngono komet nalika sama eling yang WA masih ada, BB ada. Chat ada. Chat ada. Tanggal ya, kowe ngerti ora? Tanggal sekian tanggal 11 bulan pitung longgar ora, Met? Wah, wong kula longgar, Pak.
Lho tapi nyuwun sewu. Tuh. Lah awakmu ngongkon aku nganggo pakaian. Sing ngangkon sapa? Aku rak ngomong awakmu takon. Iya. Tanggal anu nang ndi? Aku nang Blitar aku ngono. Lah nyapa nggo pakaian nggo blangkon bare? Sing ngongkon kowe nggih blakon nggih pakaian rumasamu kowe ndagat tuh arep njaluk bayaran iya. sapa to. Takon Aku rene iki ngongkon kompet aku ngabari kompet lek tanggal 11 bulan 7 aku mayang nang ngene Pak Meslas. Komet yo rene iki yo nyapu masa. Lah kowe ditelepon komet. Wong ki yo sesuk nyelekit ati tenan. Ya lagi aku nang kene iki nyaur utang. Lho nyaur utang piye to ning kene iki tetep ditimbali yo tanggal. Timbali piye to aku lunas denane ya. Iya ya. Oh, piye to lah dadi bupet kae piye? Dadi bupet. Lah. Kuwi duit tanggapan yo kene. Iya. Jelas. Jelas. Lah kowe takon aku mau piye? Lah iki wis belas rene opo. Blas rene sing diarep-arep piye Lah iki? terus kowe rene nyapo. Lah aku sesuk bayar kreditan motor piye? Ngene api-apian. Piye? Mungkin Pak Mislan kula tak sing metuki kula, sampean rasa repot-repot. Matur nuwun lho Mas, Mas. aku tak jaluk norong 250 gitu tuku bensin ya. Ya, ora apa-apa. Oh. Cukup. Nah salam, ayo sing apik. Nggih. Cukup 250 ning kudu lucu. Nggih, niku cukup menyiksa. Jenengan ki napa kok saged cukup Sabar, napane kok. sabar, ya. Sabar kon dikene kono kok 250 iki geblak teko Ati tengah bang ra dalan ono kok kok. omongane kok. Nyapa? Nyapa? Kalau duit pilih ndi? Ya tetep duit to, Pak. Kok piye to jenengan? Goblok. Dulur pe duit kok. Dulur karo duit. Lah aku lek pilih duit, lek ngantek kowe mentol karo tangga parumu, kowe pilih duit, kowe saro izin, kowe mati sing gotong sapa? Hah, apa gluduk dhewe? Kowe duduk dhewe. Ya mulai dulur ta, Pak? Lah, lek duluran ndek duit piye? Kowe ki apa? Kowe pilih dulur. Lah kowe butuh apa-apa? Kowe butuh madang, Nggih. butuh tuku beras. Nggih. Lek ndek duit, mangan dulur. Ayo, kehidupan terus berjalan. Ora masalah, aku tang bank. Kowe milih yo dulur sing duwe duit. Wong ki ngene lho, Pak. Nek padha-padha senimane, padha-padha sorterope, paling tidak itu harus bersatu. Ngoten lho. Aja sing salah siji dipateni. Loh. Jenengan padha kalih mateni kula lho, Pak. Buktine apa aku mateni awakmu? Kowe genah sing meger-meger. Lho, tegese ora kaya ngono. Iki Tegese dianggap- jenengan iki kudune kaya bangun aku lho, Pak. Padha penak. Lah rasamu gawe omah. Lho, nek jenengan Lah kowe urusane masalah napa lho? mboten penak Kowe iki Masalah jenengan apa? apa? Wani Lah kowe iki lho. ora sampe melu-melu, kowe pengen geborone dodok. Sampeyan Lah ora ki tak- umum kok. Sampeyan ki tak tuwono tak sepuhne lho, Pak. Lho ora masalah ning kowe yo kudu sing bener. Lah, tapi kok bahas duit Lah kowe iki urusane- ngapo? Seni Pak Bos duit. Kuku sing dupo kumelun. Kumpul kumpulan apane kok bisa jubel kumpulan. Salam sih, Nah, kok bagus. Nggih. Monggo. Tanggap wong kok malah geger, geger iki kene lho. Geger piye to? Ngawur. Lho ngeten lho, asline kula kalih Pak Redi Bilung niki pun ngangkrap. Ngoten lho. Akrab lho. Itu sebuah keakraban. Iya. Wis kaya saudara sendiri nggih Pak nggih. Ha jelas. Nek diakoni. ya Mboten lakoni mboten toh. napa-napa. Aku Bapak sayang. Ibu sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wong ulun besuki langgeng. Yo, kula nang saged lho. Lho kula saged derek nasional kok. Nate MC Mas. Nggih, dalem Nate MC. nate kula ngemseni orkes, anggere kula MC-ne, orkesnya mesti bangkrut. Alhamdulillah niku mboten masalah. Ya. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, alhamdulillah saged pepagian langsung kalih sedaya masyarakat mriki Pasir Harjo nggih Pak nggih. Pasir aja. Pasir Harjo luar biasa nembe sepindah niki nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan menawi dereng tepang kula Bapak Ibu nggih. Derek tepangaken nami kula Dodok, kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Mbok bilih dereng ngertos Pak Lurahipun Bojonegoro nggih menika kula Bu nggih, rakyate nggih. Kula biasa ngeter surat nikah, surat Kok undangan. kowe dhewe nyapa to? Lah nyapa? Wong Lah wong kokonane lurah kok kere bangga. kok ya bangga no. Kula niku tereng mriko pun terkenal sebagai tangan kanan Pak Lurah. Tapi tetep gedibal. Tetep kowe iki pesuruh. Loh pesuruh tidak masalah tangan kanan. Kalau saya tidak ada Pak Lurah berarti tidak punya tangan kanan Pak. Jadi saya itu orang terpenting di sana. Nek diakoni. Kita ora patek diakoni ketoke. Alhamdulillah nderek dedonga kagem temanten kekalih, mugi-mugi temanten kekalih paringana berkah barokah, pinanggih hayom, tentrem, selamat donya, selamat akhiratipun, dicelake kalih rezekinipun, ditepeki kalih babilainipun. Allahumma amin. Amin. Alhamdulillah. Kowe ndongakno lho Mas. Kowe wis no. Ya ganti awakmu ngono lho kok malah plerak-plerok sing ngentekno DPI ndeke aku ki melo kono. Kok ora perasaan mbek Lah kancane. tak kirim. Lah lek kowe ora anu yo. Nomor rekening ra duwe kok. Kowe iki opo ngerti Lah banget. bupete pun dipangan rayap kok.
Kebangetan to, Met, kowe iki apa ya umum. Kowe Lah iki tuku parah kok. tuku bopet iki kayune apa kok wis dipangan rengget iki. Kayune kayu randu niki lho, Pak. Randu no. Guembos kabeh kok kayune kok. Ngono ndang lu salam riyen. Mosok kok DP wis dientekno lah wong Ora kancane. Lah mboten umum to. Ora amah. Lah wong kancane iku Ora ketangan kek ono to, Met. kuwi jenenge kan mangan kanca to, Pak. Lah kuwi mentalan. Ora golek seduluran malah golek musuhan. Ngisi-ngisini. Ngisi-ngisini ngoten niku. Ora kepenak napa mleh dipirsani kali Piai Pasirharjo. Kowe kena apa to, Mat? Gak apa-apa. Ki aku ngomongnya kapan? Ya dah ngomong kono to kok. Meneng. Raine kaya kucing nganggur. Ya timbang kowe kaya tikus meteng. Tikus meteng lho piye? Ngomong angger jeblas tak kosek. Kena upas. Hi. Kena upas. Nah upas-upas apa tangane berdemek fresh kare perera kaprah. Bismillahirrahmanirrahim. Gila. Iki deh sing Sasa belirung suara gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, ngenten iki lho, Pak. Ngenten iki lho. Aku ki lho wayahku ki salam. Kok mbok gan kowe salam saling mendoakan. Iya, Mas, iya. Ngono lho. Sepurane. Lah yo. Sepurane ya, Mas. Wah, gaduh ndasmu. Kereng. Gaduh mau karo. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Wih keliru lho, Mas. Ra bener kewe digawe pecel lele wong kene lho, Mas. Bener piye to? Wih keliru. Assolatu wassalamu ala asrofil anbiya. Wah. Enek ambiake ya to. Wah, sudah iki kancane. Pari to. Anbiya kok ambiya iki jane pari to piye kok. Tegang nervous. Ora usah tegang, kowe anggere tegang mesti duwe anak. Bingung aku. Amma batu. Ngapa singkat lho kok sama Mbak. Lah kok keliru. Lho, maksudnya iki genane cah iki cah pinter lho. Ngeten iki. Ora melok mbayari cerewet. Kowe omongane sececah lho. Anane kowe entuk DP ya kok gone Pak Redi lho, Mas. Aku sing ngusul ngene Pak Mislan. Dalange sinten, Mas? Walah, wah apik Pak Bilung mawon. Nek gak perkara aku gak ngarah tanggapan tak omongi. Wah, bantermu. Apa omong Pak Mesran iki kena kowe lho. Kok kono rene terus ngono. Lah walik usule Pak Mislan kanjenengan iki saking kula. Pak Mesran gelem nanggap belok aku ki. Mergo saka Usulan kula. Wis to kowe aja kemengkek. Ya, Wong Pak. Rene kowe iki ya lagi melu Rene pisan iki tok kok ngusul Pak Redi iki lho. Kowe iki tepang karo wong kene iki lho lagi pisan iki. Kok anggap lho Pak Mislan Bu Tuti plek. Wis mbateh dulur. Saudara sendiri. wis suwe lek mu kenal berarti. Lho. Pripun to? Pak Mislan iki kan nggih. Nggih. Gadah dulur lanang niku teng Bojonegoro. Ah. Ngerti ta mboten saya? Nggih to Pak gadah saudara. Nggih Pak. Nggih Pak gadah dulur teng Bojonegoro. Gak. Nggih. Lho. Nggih ta? Lho, besti. Oh, besti. Dadi lah niku bae niku Mbak Ria niku nggih ta? Ah. Niku kalih misanane Pak Mislan niku anune kula ngoten lho. Apane dulurmu? Apane lho pokoke? Palike. Kok tak jejek kok engko mulek kowe. Pokoke silsilahe aku gak ngerti wi. Iso gak ngerti tapuk tenan kowe. Diterusno, terusne. Para bapak-bapak, Bapakmu akeh ning kene. Kowe iki anak apa cojane iki? mukadimah to. Sambutan kok diganggu Ganggu sapa? Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Ora nganggo ha kok nganggo Kan ganggu Pripun to Pak ngeten iki kan ora cecok to Pak nggih? Badak jejek kowe kok. Enek ya iki yo. Pak Kowe Bojonegoro rene kok gur gawe wirangku lho kowe. aku lagi ngerti iki. Ya, betul. Pak Bilung nek nesu-nesu apik. Iya. Mripate ra ketok. Jiyene Ciao. bapak Ojo gawe moto lek karo aku. Lah napa? Ah, enggak wodo. Lah napa nek jenengan? Lah aku kan ciri. iku kan Pak Pedet. Kok Pak Pedet iki to iki kok sok. Lah, Para bapak-bapak, ibu-ibu, para penonton sedaya, kula dongake kang nonton dalu punika sehat walafiat Allahumma. amin. Mugi-mugi kantuk rezeki ingkang barokah Allahumma. Amin. Ingkang gadah utang mugi-mugi lunas. Amin. Antar utangnya akeh iki. Deretipun tepangke nggih. Kula Komet micil saking Bojonegoro. Nggih. Nggih.
Nggih pun. Kok gempon ki dicecane teruske apa? Lah modele dintai ngono. Ya ora dintai ki tegese ki aktif interaktif karo penonton ngono kuwi Dadi Mas. iso saling menyambung. Piye to, Kang? Leres. Aktif karo penonton iki. Aktif karo penonton nggih sapa terutama ibu-ibu. Bu pripun Bu sehat nggih Bu nggih? Ora sehat mosok teko kene Lho kok. kok malah mbok entai kowe dhewe iki piye to urusane iki jane? Kamu mosok karuan delok kok Bu sehat Bu. Lu kenal delok Lah dadak. nek awake panas apa ya ora omah? Kuwi tegese kembang-kembang lambe lamis-lamis lambe Mas nyedulur kali piyayi mriki ngono lho Malah Mas. ngrepoti lambe kok ki nek kuate. Nek oyote. Mas tuh ora kembang tanaman ora. Apa to? Perkembangan omongan dhewe ngono lho kok. Oh, lamis. Lamis. Oh, iya. Nek lamis ki ibu-ibu seneng. Iya, iya. Dadi kono menerima, awake dhewe menerima. Eh. Mlakune ya penak. Bu pripun sehat nggih Bu nggih? Alah. Ngerti nek aneh wayangan ibu-ibu macahe ayu-ayu. Nah, iya. Ora kaya biasane nang omah ya kaya gombal omah ora tau pedaan. Ngerti nek wayangan ya lipstikan. Nah, kuwi jenenge iso mengimbangkan. Ngono. Aku ya apa iso. Ya kowe jajal ta. Pripun? Aku wis ibu, kowe bapak. Bapak no. Piye to Pak nggih kan gentosan? Yo enek genang no Ada penonton iki ana pembagian. putri, ada kakung. Kakung. Dodok wis ibu-ibu. Ibu-ibu kowe sing bapak-bapak. Bapak. Pripun Pak? Masak napa saniki bacok ndasmu kowe? Piye ki? Ayo ndang. Sing apik. Nah, iya. Lah. Al. Pripun? Cengengesan. Bapak-bapak. Piye to kowe kok gak iso to? Aku ninokno awakmu. Gawe kata-kata sing luwes fleksibel dadi Sing kewes ngono lho. sing anu gandes Dempes. luwes. Ya kaya awakmu ngono. Pripun Bu? Ndek wau masak napa Bu? Sayur menir. Nggih. Tewel nggih. Alah Ibu ayu-ayu ya ampun. Pripun bapak-bapak? Mboten masak to? Bapak kok masak. Pripun? Iya ya. Kok bapak ya Kok tak malah masak. nyekicenge ora kathah. Kata-kata yang lain lho, Dok. Kata-kata yang lain pokoknya sami teng mriki sami seger waras, panjang umur. Niki nek ibuke jelas, komunikatif mesti terjaga. Maksudnya piye? Maksudnya ki ibuke karo awake dhewe. Interaktif bisa imbal balik. Urung Tuh. karuan. Orang arah ibu-ibu. Burung karuan, aku lagi teko dek sing nglayani aku bapak-bapak lho. Iki kok iso Berarti bapak. kan interaktifnya ada. Karo wong lanang. Ibu tetep kan di belakang layar to, Mas. Jajal. Nyuwun sewu ibu-ibu nyuwun swantene jenengan nggih. Maksudnya piye? Ya swara dibaliki diwangsuli ngoten lho. Bu sehat nggih? Kurang banter Bu. Sehat nggih? Sehat. Mangke nek kula yel, ye jenengan jawab Bu ngoten nggih Bu nggih. Niku tandane napa? Kersane mboten ngan. Ngantuk. Tuh, ngaten cabi, kula cabi. He. Oh, buanter kaya ngono ibu-ibuke. Krungu dhewe kowe. Yo Eh, krungu tapi buanter to. jane padha mingkem. Padha mingkem piye to kowe ki ora Jajal, jajal. delok ora diawasi. Nyuwun sewu. He. Lho, penak ngono kok kupingmu iki gak krungu to piye? Kopok kowe iki. Kok malah tingak-tingok ki urusanmu apa lho kowe iki? Aneh itu. Aneh piye jajal awakmu diwang- Bapak-bapak, kula nak, he jenengan, ho nggih. Semangat pokoke. He. Oh. Ya. Siji tok itu. Siji tok nek modele gitu. Lah nek ibu-ibu jelas beda no Mas. Aku wis gak lek kok men. Lah jere mau sing ngadeni awakmu bapak-bapak. Bapak-bapak. Kok saiki ora seneng karo bapak-bapak nyapa Gak lho. lek karo ibu lho. Lah napa? Lha kuwi jenenge yang membeda kasih. Kok iso beda kasih piye? Lah nyatane aku ya ora disauri awakmu dijawab ya ta. Lah mari awakmu dhewe pasturyane wis beda, semangatmu di depan penonton kurang, Mas. Iki semangat pol ya. Lho semangat sing gagah no Mas. Dadi wong mirsani kae sapa to dagelane kok ketok gagah, demes, ganteng, bagus. Kondange komet. Komet mlakune Sing nyatane iso samu barang. Lah nggih. Makune barang yo digagane Mas. Mlakune digagah. Kaya bayam kulup. Jajal mlakumu piye? Mlakumu piye Jajal? Nek ngadepi penonton piye? Lah kowe mlakumu kaya bajingan kowe kemarin kok. Dene kon gagah. Yo gagah ki Mas Tin. Maksudnya iki. Enak senyume, ora tau mencicil kene. Senyum. Lah lah kok senyum sithik wae sithik. Kelet dah. Lah tenan to. Cangkeme kram. Angger garing kuwi Garing cangkeme kram. Engkang baku nderek dedonga dumateng keluarga besar Bapak Meslan, ugi Ibu Tutik nggih. Nggih. Matur nuwun
kula sak kanca sampun saged dugi mriki Tinimbalan mriki. alhamdulillah nderek urun donga Heeh. mugi-mugi napa ingkang dados niate panjenengan dipun ijabah kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, awakmu wis ngerti sing dadi nganten sing pundi? Mas Purwanto. Mas Purwanto. Nggih, ugi. Sing pundi Mas Purwanto? Mas Purwanto nika. Nah, ini sing dalu, Pak. Sik to. Nggih. Lah kok putih ngono? Piye to? Mas Purwanto sing pundi? Kowe iki Kok cecep putih ora terus kok? piye ta? Tak pateni. Lah sing ngacung angkat tangan iki bapak-bapak rambutnya putih ngono lho maksudnya iki. Lho lah iya, anu golek dhewe aku repot ya. Lho ditekano rene kok ora ngerti sing dadi nganten lho Iki piye to? lho. Mas Purwanto. Ingkang pundi Mas Purwanto? Selamat malam Mas Pur. Lho. kalau Mas Pur. Mas Pur ya Allah, sumek gak semana. Mbak Astuti. Mbak Astuti ingkang pundi nggih? Yayenipun kersane di- tepang kula. Diimbangi sing Niki Astuti B kono Nantane kok tuwek untuk. tuwek piye to kowe iki Lah omonganmu? sing ngacung kabeh tuwek. Ora terus tegese iki melok nyengkuyung ngono lho Mas ora perkara tuwek. Kondange Mas Komet ki sejene ndagel kan yo iso to Komet ki. Berarti ngemsi ya. Wow. Niki ngemse nggih penak, nyanyi suarane nggih penak. Prejengan kaya ngene iki nyanyi. Lho, pripun to jenengan kok ora Umpamane percaya niki to? kula MC nih. Sebelah kiri kok. Siap ya teh? Oke. Nyanyi spesial buat Spesial manten. buat temanten berdua. Oke, malam yang sangat luar biasa kali ini. Hadir buat Anda semuanya, malam yang sangat istimewa. Enak to, Pak. Keluarga besar Bapak Mislan dan juga Ibu Tuti tentunya menghadirkan salah satu vokalis yang sangat luar biasa. Penyanyi yang satu ini Sumeh. tidak umumnya manusia. Sumeh. Siapa dia? Hadir dari Jawa Timur Indonesia, Cok. Mas. Kuwi MC-mu kuwi kakean guyu, Mas. Loh, MC ini gak ngono rapayu to. Ora payu apa ning malah cengengesan kaya gendruwo. Kaken to. Kakean guyune sithik ae. Biasan lho. Ki nek gak tak kerasi ra bener ki. Kurane lho Mas. Kita eling teng daleme Pak Mislan aja ngisini Kowe ngerti dhewe dodok yo lawakku. Aku nek kadung tegas Mas. Cengengesan. Nek ngene iki tenanan aku. Nggih. Sing apik. Baik. Kowe sing ngomong kok kono sing jondil iki nyapa to urusane? Sound control. Sing kontra piye? Ekone. Enak ekone. Baik saudaraku, tak panggilin salah satu artis cowoknya Indonesia. Ada, siapa dia? Tentunya artis ini spesial di keluarga besar Bapak Mislan. Siapa lagi kalau bukan? Piye? Orang tau dicopot dasere mau kaken. Kuwi kesitian. Lah nek kowe iso Kecekan. Kecekaan nggih, Pak. Ya biasa. Kowe iki ngemse po ngabapi kancane. bocah nek lemu mutere kok bingung. Mau ana sing ngrasane. Rasane piye? Dodok to kuwi. Ya. Umpama dodok ki awake cilik no, ndase kegeden. Tapo iso maksudnya iki ketok anu apik. Ketok apa Bang Andas murah katut cilik kok. Ora katut cilik. Mas Mas, guyune kecekan Cang. kecekaan guyu ki Iya. aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Ngerti? Sedengan. Piye? Sedengan. Sedengan. Buat sampe kaya men. Ngape to, Mas? Ayo, sampe. Yo, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis cowoknya dari Bojonegoro Jawa Timur Indonesia. Siapa dia? Spesial di keluarga besar Bapak Mislan. Acara pada malam hari ini tentunya menikahkan sang putra. Sehingga malam yang sangat luar biasa ini bersama Kowe iki MC po mengi. Katut kowe lho, Mas. Wis ngene. Siar-siarno dhewe terus nyanyi-nyanyi dhewe. Wis kono. Bilang to, ayo. Kok apa-apa ra bener ra. Lagi iki lho dagelan kerepotan lagi iki. Jelas. Jelas. Jack 12. Baik, hadirin supaya berbahagia, supaya Pasir Harjo malam ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang. Tak panggilin ada siapa lagi kalau bukan Cak Dodo.
Teng dararara teng dararara teng. Ah, iya, no, sepot. Sepot iki. Sepot Oh, sepot sepot. sepot dhewe. Anu Ya. Pak, anu Enak Pak. nanggap wong iki, gak repot no. Musik Serasa ya, kayak Pak. campur sari ora apa-apa. Kita anggapan ping pindho lambe iso mblesat kabeh kok Mas iki. Omonganmu kuwi sing penak to. Iya, ya, aku sing anu sing. Saiki genet diwalik awakmu MC-ne iki sing Yo. bintang tamu nih. Ora, aku sepote. Wis ya. spote sing penak. Oke, ya. Kita sambut ada Cak Dodo. Duh, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, blembang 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 blek, ketek gendut, dung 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 dung. Ya toh. Iya, Cak. Ora nek kendang kok gambelane kok ketek gendutan. Lho. Kowe krungu apa? Kowe iki ngomong mulu gambeli ketek gendutan. Lah kok dengerane dodok. Padha ngelakne kula lho Pak Ki. Jelas no. Mosok Kendang suarane ngono kuwi. Ku suarane piye? Ya, Cak, bener. Kita sambut kowe dhewe. Jenengan amireng ciambak to. oh, jelas. Unine Cetok. ketek gendutan. Genah no. Nggih. Genah. Kendang iki suarane ngono kuwi to, ora kok ketek gendut ono piye to ki. Lah Cak, siarane to kok ora. Kita sambut Cak Dodo. Yo, dut ketek. Lho, ora ketek. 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 Hai, nesu. Hai. Angel, golek wong tuwek ra ndek isin. Ape no, ape. Oh, ya asu. Nesu. Ora nesu pripun wong digambeli ketek to, Pak? Alah nesu. Iso omongan ra cetha kabeh. Kene nyanyi sing apik. Nyanyi. Baik spesial buat teman-teman berdua, mudah-mudahan selalu awet dan langgeng. Awet anggeran dinggo ya awet. Kok lu? kok gombal to piye sok. Masamu mau pakaian no piye? Kuncinya Mas C, Mas. Jreng. Koyo cah waras njaluk C. Iso kuwi. Dadak iso Mat ya. Niku C. Dadak iso. Aku ora patek yakin. Saiki model ngene iki iso nyanyi. Ora iso. Iso, Pak. Oh, bojoku tak nyanyekno minggat kok. Iso. Tau nyanyi tenan. Nyanyi Nyanyi iso. SD biyen. Oh, nyanyi aku. Maksudku gak iki sini. Nang sini iki kok. Enake gigi, Pak. Elek-elek mesti elek. Biyen tenan. Biyen. Apik. Iki zamane lagu Bang SMS siapa? SMS. Zaman niko kok tasik campur sari tasik. Dek nanti blebus niko zaman niko tasik. C, Mas. Jreng. Tak dikin apa dodono gandolane zaman Zaman niko. kae. Berarti Berarti 2009-an lah sekitare kan. Lah, piye to ki? Sing tak tembak kene nyapa kene betul kene. Hei, Kowe nembak kowe kene. goblok. Ditembaki siramu kono sirah kono munyek muni. Bocah koclok. Berarti elek. Lah kowe gak sinkron. Jangan lodrok biyen ra ngono kuwi. Ora Dasine yo. sampean ora ngerti tembake dhewe lho ngene. Ora kowe apa ngomong nek nggonku cilik ngono. Lho aja ngaku. Ora ngaku wis padha aku tapuk. Alah, ora usah tak omongno kabeh. Ora usah ngomong-ngomong nek kabeh. Ora masalah, Pak. Cilik ondah sementing sehat urip. Lah timbang iki gedhi klimprak. Ora. Ora kanggo gawe, Mas. Aku diremot. Apa kok diremot? Lho saiki akeh obat. Somo diremot ta? Bingung. Duhai senangnya teman tin baru. Sing kesel sing rewang AC. Enek senggake to, Mas? Lho, sudah. Enek senggake. Baleni ya. Baleni. Duhai senangnya teman tin baru. Pak Meslan nanggap hadro. Duduk bersanding bersendagurau. Sedak tukang son. Duhai senangnya teman tin baru. Duduk bersanding bersendagurau. Jangan ngesan. Bagaikan raja. Raja apa? Raja Fir'aun. Hei, tak dia cak kowe kok.
Lah niki to pagawe anu kok. Ah, Yo. mengecewakan toh. Tak umum lho. Ya, Niki piye, rek Pak? ngelem ning ngarep kaya ngono kok ndacan Raja Wir ari nyucep ndasmu. Lah iya. Bocah banyol lah kowe iki. Ini menandakan bahwa seorang pelawak tanpa persiapan. Lho, jelas. Sesuatu yang tanpa disiapkan akan turun tanpa jabatan. Nyun sewu. Lho siarna lho to. Jel kok kono. Kowe iso. Lho mboten lho. Lho iso no kok. Mboten sombong. Yang penting yakin. Ya, enggak. Spesial lagu peone ngantenan ya. Ya. Temanya juga harus nganten. Harus nganten ya Mas. Iso no. Baik goblok. Ngoh cengoh. Mbok ngenyek goblok padha cengohe kok. Baik hadirin semua yang berbahagia. Kalau di Jakarta ada aktor yang bernama Rano Karno. Kalau di sini ada Rono Rene. Cek gendeng. Wirawiri wong edan. Kalau di Jakarta ada penyanyi rajanya dangdut Roma Irama. Kalau di sini ada yang namanya Roma Kelapa. Biskuit. Yes. Kalau di Jakarta ada aktor yang bernama Rainaldi. Kalau di sini ada Rai Gede. Aduh mati ya. Barepe menjatuhkan aku Pak. Ben. Apa? Kalau di Jakarta ada penyanyi yang bernama Bung Bob Tutup Oli. Kalau di sini ada Hop tutup padasan. Karuan ya men. Karono. Kowe nesunani kowe iki. Ndang bet. Jack, langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini. Bintang. Binatang rayap. Bintang. Nah, bintang ini nek cerah lah kowe surem kaya rawa lho, Mas. Lah kowe ora ngerti kok. Etienne. Saya bekas kecelakaan. Tak tapuk juga. Gara-gara dek aku SMP jak mendem. Dasmu. Akhirnya aku kaplok karo polisi. Cuk. Sing tak cokno ki kowe iki lho. Omonganmu kok. Aku wis jane Mau piye? elek. Wong sing bandari yo ndeke kok sen. Anggere mentum bentol pitik. Boleh tambur. Ayo. Baik, kita sambut ada bintang tamu yang satu ini. Artis yang satu ini yang sangat istimewa. Yuk sama-sama kita kasih ganco dase. Aku rengele jenengem yo nyuk. Aku wis kemetan. Lah kowe iki yo kesusu lho men. Manut MC. Lah aku berang-berang dulu kudu nyanyi. Yuk sama-sama kita kasih applause yang meriah buat ada siapa lagi kalau bukan Cak Komat Kelamin. Ayo manut doro. Spesial buat mantan berdua. Harapannya semoga bahagia. Mundil musik. Biasa lah. Musik. Yuk. Yuk, come on. Etienne. Tepuk tangan aku men. Jelas gajah. Everybody yo. Selamat malam semuanya. Asik. Spesial buat nyantan berdua. Lagune apa ya? Kowe iki piye to? Musik wis masuk penake kaya ngono kok ora ngerti Lah lagune. jek tak takoni penyanyi kocok kowe iki. Ajak karo mikir aku. Spesial kanggo nganten berdua. Spesial buat nganten berdua. Ben kita romantis terus. Musik. Musik yo. Yuk. Rampung kowe gayane. Jegelak sirai. Trino gendrino kok sariri. Riwul walawul jenang katul-tul. Dolan bengi-bengi ndelok nganten ten. Sesek tenono nganten loro iki yo Pak wis lan cegane damel. Yo piye? Yo bro. Yo ngono apa piye? Tak kuaplok. Aku mbok tembaki ya. Aduh. Hei. Kowe opo? Pripun? Bacok tenan lho. Kowe sing gorene aku kowe kocok. Temane nganten. Sini ta Pak nggih. Kowe gendeng ndak? Titene nang pisuk Kowe aja gede. ngono kuwi to, ya apa umpen. Ki kowe nek ngrungokne aplaus ndak umum. Lah, lho, nyanyi tema apa? Lagu apa mau? Bengi-bengi ndelok nganten iki ngantenan, Pak. Sik to, garingan sik. Garingan sik. Lagumu piye jajar? Do trino gendrino go sariri. Riwul walawul jenang katul-tul. Toran nawan-nawan delok nganten ten. Titen nono besok gede dadi opo? Dadi sak dadi.
Ya pira? Cah kentir ya kowe kuwi. Nganteni apa nyanyi ra pokro. Wong dipirsani piyayi kathah, dipirsani nganteni dhewe. Apa to kok malah nyanyi kaya Ah, ngono. sing penting sehat. Sehat. Leres Iya. niku. Soalnya nak jenengan loro bahaya. Bahaya piye to lho? Karena menurut info dari pusat, Wah, gak bahaya ta. wah, enggak, oh ini pusat kok. Oh, Pusat. Pusat meteorologi. Tiang loro itu bisa menyebabkan gegeran, bahaya. Iya. Sebabnya loro. Nah, itu dia harus sehat. Loro kok ape geger lho nggawa Hubungannya apa loro karo geger hubungannya? Mas teng ngono, Pak. Loro ora kuat nggawa awak kok geger. Geger deh. Apa yo iso? Loh, saya itu ngomong berdasarkan apa ya namanya penelitian. Penelitian. Iya, mensana in corporisano. Ratu, loro karo ratu. Gak paham. Manggep kowe pinter dhewe. Lho, aku gak ngomong. Mensana in corporisano. Apa? Dan saya pengerti yang guyu ya. Wih, pepatah internasional. Spanyol lah. Spanyol. Nah, piye patah Mensana in corporisano. Jadi di dalam jeding yang sehat, di dalam jeding yang ngomong, Dalah kok yang di luas, dalam tubuh yang sehat. terdapat ciduk yang Gue nyiduk ndasmu kuwi kok iso. apa itu artinya? Terdapat di dalam jiwa yang Ya, terdapat jiwa yang kuat. Nah. Lah ngono lho goblok. Kowe iki kleru kok tak bener. Lah kita iso tak tes. Oke. Wong loro iso gare geger. Wong loro nggih geger ra percaya nggih. Namanya siapa? Nggo awake ora iso Nah, geger. iki kalau nih. Namanya siapa? Dodok, Rumahnya mana? saya Bojonegoro. Anaknya berapa? 2. Yang mana kalau ketemu berapa? Budek. Berarti ndak sehat. Budek ta? Kowe ngene wong budek kowe. Loh, nesu. Lah kene sih Berarti aku berdasarkan riset sih betul. Orang sakit berarti bisa menyebabkan geger ya iki. Mergo kowe lara budek kowe mending ngengkel nesu. Ngengkel. Kula mboten budek iki, Pak. Ya jate kono Kula cek Namanya siapa? Saya Dodok. Rumahnya? Bojonegoro. Anaknya berapa? 2. Yang anu kuwi rata. Budek kok. Budek dasmu kuwi. Loh, Nesu. Lah aku ora budek nek bodoh budek iki. Berarti betul ampun. Berarti betul bisa menyebabkan gegeran. Mula kudu sehat tuh. Lho aku ora budek. Wong kaya aku lho sehat. Kowe apa yo sehat? Loh, sehat asli. Namanya siapa? Komet. Rumahnya mana? Saya Bojonegoro. Anaknya berapa? 2. Mana siapa? Yang satu SMA. Wednesday apa, Pak? Yang satu masih PAUD. Kok siapa, Pak? Alhamdulillah. Kok sih wae ta? Ya men tak dadi-dadine to mas cita-citane karek kono. Wednesday apa? Ya sing penting wong tuwa ndongakne. Wednesday tak tahu. Selamat wilujeng sak ngajeng lan sak pawingking. Wow. Nggih, dongane wong wedok ya ngono kae. Sing penting sabar, Mas. Ya wong Dadi kok. karo anak iki gak kena keras. Gusti. Kenapa? Duduk no dalan uripku. Oh, kok iso malah Lah wong kuwi jenenge kuping anu kebablasan iku. Kliwat. Kliwat. Sak umume kancane ora ngerti yo. kamane nyapo kok iso malah iki usul ngono lho. Usul apa? Kuping kok usul lho. Timbang ngrungokno awakmu niki. Kan kene iki uga iso anu apa Pripun, iki, Pak? nyun didongake kuwi malah sing donga sing apik. Nggih. Ya, kowe kan kondang iso nyanyi sapa. Kowe jare kok juara kira iki nang tau siar kira. Leres SMA niku ring. SMA. SMA riyen. Oh, asli iso juara kira. Oh, pripun to? Kula juara 1 tingkat anu kabupaten. Kira pesertane ra nek teko. Loh, aku tak isuk wis rono. Kuwi jenenge kowe iki yo dhewean. Tapi kan juara 1. Juara 1 lho arek nek musuhe kok. Lah nek ya saiki cek iso siapa? Tasik. Jajal aja. Oke. Ora sok mlelete. Tok kondange ning berita karo ning Lah. anu ki kok. Mulane Kurang-kurang dinyatakan, dinyatakan. dibuktikan. Baik Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, untuk acara selanjutnya yaitu pembacaan qiraah yang akan dibacakan oleh teman saya yang sangat istimewa. Mari kita sambut, ini dia pengkori kita yang satu ini, yaitu Iki nek sing maca kowe gak pengkorok ngono. kok iso pengkorok. Lah lanang. Iya. Lanang. Kita sambut, ini dia Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Doe. Sing ngerteno sampean. Lah kok ngrepotno wong ki lho, Cak. Gak gelem ora? Ya. Iya. Timbang didukani Pak Mesan aku kok ngono kok nesu. Lah kok. Apa nek kira mengket ceng. Lah ngono lho. Kok aji men dina iki kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismalam salipan nabara jib. Bis malam salip-salipan nabrak jeep.
Gak korbane akeh kuwi. Alah, nemen. Ada menjual songan total sego pecel. Ada penjual asongan total sego pecel. Aku kulupan barang kuwi. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kulupan godong telo godong jati kasar. Kaya kolu. Kolu ra kolu leken. Kolu ra kolu leken. Ya, Kok sereten kowe? Ngombe Coca-Cola, Aqua, Sprite, Fanta. Ngombe Coca-Cola, Aqua, Sprite, Fanta. Sada kene, sada kana. Sadak kene, sadak kana, sadak dadi caki. Lah kok, lah nembakine kerep kok kowe. Opene wong kori dibedil. Apa nek kori kok bis malam Sing gawe perkara ya gerak dalange yo. jenengan ki yo usul ae Lah kok. aku tau krungu. Jare kok pinter kira. Iku kira biasa. Lah bis malam. Iya. Nek aku asongan. Mulane tak omongi to, Pak. Niki riyen waras. Waras. Lho. Niki aku aja salah paham. Iki randok keblinger perkara ndase barna tablandar. Oh. Mulane randok senting, no. Kita sambut senting yang satu ini. Nyanyi. Kalau nyelo sendiri, Pak, nyanyi rat. Sejarane abang bisa nerone Roma Irama. Nerone sembarang kali. Coba to. Nek neror marama saged, Pak. Ning kudu enten sisihane. Gandengane kedah enten. Sinten niki saged Terserah dikau, kamu sudah tahu semuanya. Ada Kori, ada Mbak Yuli, ada kayak semene iki bele-bele enek Winda, ada iki Ira. Milih endi, Met? Bentar, Vita. Nomor 4. Wah, kode. Ciro del Patmo menu. Mangga Mbak, jemeneng nggih. Sing di nomor 4. Papat iki lho kira-kira Winda. Papat Ciro lupat Nah, Winda. Oh, kowe milih sing moblong-moblong kowe. Lah kodene genah kok papat. Layaman motomu plirik ket mau kowe. Wes kodene papat Winda. Ya. Masih bersama cantiknya belum Winda Wulandari. Yo. Iki. Ngantek rasa pedot iki lho. Loh, hey! Met, tak buktene pilihanmu kan kodemu nomor 4. Nomor 4 iki. Ngene iki. Oke. Tak golekne bocahku sing ayu dhewe, anak wedok. Jajal. Winda, munggah kowe kok wiri iki. Salting, Pak, salting. Kaya Ya, kaya mboten tenang ngoten nggih, Pak. Enten Cara penting ngosek. Ngosek. Oh, wis ngos. Memet. Sirmu piye? Sermu piye kuwi? Selamat malam. Selamat malam. Iya. Namanya siapa? Winda. Perkenalkan. Adam. Adam sapa? Makadam. Iso makadam iki lho. Jane Grojak. Makadam. Aku adalah Roma Irama. Nah, niki pas, Pak. Di fragmen mawon niki dadi Roma. Mono, toprak ya. Lah iya ketoprak. Ketoprak versi Roma. Roma. Sing modern nggih, Pak. Iya. Sampeyan dadi Roma. Heeh. Sampeyan Roma tahu toprane, Mas. Ini lho, Anu. Mat. Kowe jerak to. Etok. Berarti iringannya toprak. Tapi fragmennya Roma. Oke, aku tadi Roma sama di ini kita tadi Ani. Nih ini. Nah sini. Lho, ya Ani toh. Oh, ini Ani. Bukan mokrim. Bukan mokrim. Mete tanganmu ke. Oh, kau lah. Lulu. Sungguh Saidi kok. Ngono yo Mary. Mau kapan kuwi? Eh? Kok iso Gue nang lumpuk tinggal raup.
Ini dadi Ani. Sampean Aku dadi bapak Ani. kowe enake. Lho penak piye to dadi bapak iki ora gampang lho. Ceritane Ceritane sampean seneng Pacare. karo iki pacare, Kan ora oleh karo bapake. bapake gak setuju. iki tak tengi. Lho kok Urung. kok urung. Dereng. Ngawur. Gak langsung ya, Pak. Oh, alah. Kowe kok geget ngetengi Niku nyamar ya. penting lho, nek gadung dinikah majer gak iso maneh. Majri sapi. Sapi, ya. Majri iki lho jane. Anu. Coba Mbak suara Ani gimana? Roma. Roma. Kurang mendesah. Roma, Roma. aku kangen Roma. Aku kangen Roma. Subhanallah. Apa? Di sana. Roma. Roma. Oke, cocok. Isa ya. Musik langsung. Truk. Gebyar. Sesarangan kalian ketoprak dadak kusumo. Rumah irama dipun ayahi dening Adimas Kowet. Siare dhewe. Ani dipun ayahi dening Pak Winda. Mbak Winda. Ugi jaran dipun ayahi dening sederek kula Dodo. Ugi wonten setunggal malih bapakipun Winda Ani nggih menika Dodo. Dene Ulo dipun ayahi Dodo. Aku kok akeh men perane ta. Dok. Ani Roma ki nganggo kupluk. Apa enek mesti. Roma ki enek kupluke, ngono. Assalamualaikum. Ani, Iya Roma. mengertikah kau? Aku sangat merindukan kamu. Ani, kenapa kamu cengengesan? Kamu jangan tertawa. Aku ya kudu ngentut. Hei, umumnya kono guyu kowe yang guyu ra entuk. Ani, Iya Roma. meskipun orang tuamu tidak pernah menyetujui hubungan kita, namun sekuat tenaga insya Allah aku akan berusaha untuk membuatmu bahagia denganku dan membuat bapakmu akan menyetujui hubungan kita. Bener ya Roma. Iya Ani, sebuah lagu untukmu Ani. Ki, Wes. Raya ketok kuwi. kok kayak senso. Ki, Ki. Ani, Ani, sungguh aku tahu kau rindu padaku. Ani, Ani, engkau harus tahu ku rindu padamu, tetapi untuk sementara biarlah berpisah. Acting itu. Pergi karena terpaksa demi cita-cita. Aku juga rindu, Masa ku rindu padamu. keder. Lantunan lagu ini mudah-mudahan bisa merubah hati dari orang tuamu Ani. Iya Roma. Ina. Ani kok Ina? Waplok ya, Dok. Ler sithik lho Pak, ler Sithik sithik. piye baper, oh. Ani. Iya Bapak. Piye lek nyeluk? Nah, ayah. Ayah no. Wong kutha kok, papa lah. Iya Papa. Ora dodok is. Ora gitu. Ani, Iya Papa. kamu dengar kata bapak enggak? Enggak. Kenapa kamu masih bergaul sama siluman gonggong itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, Apa? aku adalah Roma Irama, Ben. Raja Dangdut. Raja ya Ben.
Apakah Apa nih? aku bersalah bila aku cinta Ani? Tentu Anda bersalah karena Papa tidak menyetujui antara kamu dengan anak saya. Ini adalah tahun 2023 Bapak. Saya ngarai tahun 250 sopo. Untuk itu setujuilah aku menikah dengan. Tidak bisa. Bisa. Tidak bisa. Anak saya ini adalah keturunan Ningrat. Kamu keturunan mana? Aku adalah keturunan bapak sama ibu. Bener. Kamu adalah keturunan rakyat jelata. Tapi aku mempunyai lagu-lagu yang cukup banyak untuk menghidupinya. Apa cukup makan lagu? Aku cinta dengannya. Makan itu cinta. Bapak, Apa? Oleh pura. Yo gak boleh. Oleh, Pra. Gak boleh. Ini kan sudah saya judukan sendiri. sopo? Anak saya Ani toh Pak. Iki lo seneng aku. Yo jangan toh, ini sudah saya judukan sendiri anak saya ya. Maaf. Iya maksudnya. Ya maaf toh Pak. Anu cari-cari wanita yang lain ya Pak. Wanita lainnya cocoknya hati iki. Ya mohon maaf sudah saya jodohkan Pak. Pak kowe goblok. Aku Pak kok malah mbok goblok-goblok kok lho. Kudune kowe iki wedi karo aku kok se. Lho maksudnya kowe ngajeni sithik karo bapak Yani ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha Maksudnya, la taqudu ngoh cengah. Tapi ye, Maksudnya iki aku ki wong tuwek, hormatono. Dadi ki enek penghormatan sedikit ngono lho. Ngapain wih? Ndak pakai laporan, Pak. Upacara telah siap. ayo tuh ayo. Ya maksudnya ngene. Iya. Ani, masuk rumah kamu. Masuk. Kamu sudah aku bilang, kenapa kamu masih bermain dengan siluman ketonggeng itu? Harusnya kamu, Roma. Loh, lah nanti bocah. Siluman serigala ini pasti main-main dengan anak saya. Ani, masuk rumah. Loh lah kok rono terus toh? Lah iki lho ora iso lepas wong iki dadi kok karo aku. Dadi piye? Dadi anak cok. Tapok terus. Ani, kamu masih percaya bapak atau kamu milih dia? Pilihanmu sekarang. Kamu bilang ini, kalau kau mencintai aku, Kamu mau jadi anak Durakem? itu Raka. Duraka? Ngawur. Berani kamu? Enggak. Milih mana? Antara kamu, dia atau ayahmu sendiri? Milih dua-duanya. Bingung. Iya anakku ki. Pane bledos pikiranmu ya. Nggak bisa, kamu harus pulang sekarang juga karena waktunya nyuci piring, nyuci pakaian. Ani ada di buruk. Bapak, Apa? cinta tidak dapat dipaksa. Aku mencintainya setulus hati. Kamu harus melepaskan anak saya. Tidak bisa Bapak. Melepaskan tidak kamu? Tidak Bapak. Berani sama bapak? Bukan berani. Kamu harus lepaskan anak saya. Saya mencintainya. Kamu mencintai tapi saya tidak setuju. Tapi saya terlanjur mencintai. Lepas apa tidak? Insya Allah tidak. Berani kamu sama bapak? Tidak berani Bapak. Beramai. Berani sama bapak kamu? Tidak. Lepaskan atau tidak? Saya mencintai. Kamu mencintai apa? Aku seneng. Kamu tidak bisa kamu. Berani kamu sama saya. Macam-macam kamu. Pisane mantap ya. Bisa naik geledah. Roma tinggal kalah-kalah. Seterik ini kok. Luntir. Iya ya. Aduh. Kerutuk goblok. Kerutuk tenan wae tetep. Dodo nanti ya. Dodo. Ayo. Apa?